budaya pancene bener katamu nyatane ya regeng grawitan Ki Yadi Budaya. Oh. Yadi Budaya. Walaupun setiap kali tanggapan gawanane tengwe tapi nyatane ya regeng yo. Kaya cah Solo kandhane. Ya dibacutke nek panyuwunan. Katur Pak Jalang sinartan serat menika kula ingkang kagungan gati badhe nyuwun gending 1 alun-alun Nganjuk. Oh nggih. Gending men kaping kalih aja dipleroki nggih sampun pinangkani. Gending menika kagem para biyada lan peladen ingkang sampun nyengkuyung hajat kula. Kula ingkang kagungan kersa mastik sak keluarga. Nggih. Matur suwun Pak Dik. Lajeng wonten ingkang ngersakaken selendang sutra kuning saking Ki Wira Sableng. Wah nggih. Mangke katuraken. Ana sing sedulur nduk teka Brintik. Adoh-adoh. Mrene panjenengane Ki Harto dan kawan-kawan. Ngersakne caping gunung. Oh. Ora hebat ta iki. Caping gunung iya. Ning kan gandeng awake dhewe iki kanthi gamelan kuwi ana lajure, ana ambah-ambane, Nduk. Ora ketang sak padha, ya. Apa? Sinom Parijata. Lho. Sing arepe kok suni senjata pitulung. Mbak Yu sing teka laladan Kanigoro, Nduk. Mbak Yu Sri Tuwanti. Iya. Sing wonge ketok trincing gandeng kaya wajahe anu pawakane trincing lencir kuning wedake latulip pisan wah jan dasare nganggo tepasangan maskarane ya kuwandel mripate ketok lindri liep-liep kaya ndamar kanginan maskere apik maskarane apik Nduk yo lek merem terus angel nggih melek ngono sepi Mbak Yu sinomipun Kinarya rambatane Nduk. Oh iya. Mampir napa mboten kumandang suarane solo pancen rame
prasaja ana wangsalan degane kambil ijo bejane sing duwe bojo ning aja loro nduk oh iya ning padha prihatin bacutne rujak jeruk Mas